Semar. Sawetara titip adi-adiku para Pandhawa. Bola-bali aku ngelikake wangune Pandhawa wis nyepelekke marang Ratu Dwarawati. Ing atase wong tuwa kaya aku wis ora ina lho, Kakang. Jaman semono tak cegat malumpat tak kurung berung. Saiki lagi ngrasake bareng negara Ngastina Ngamarta sak jajahane wis dadi kukupaning Kurawa. Luwih-luwih Pandhawa kudu nebus sarana dadi wong ngalasan. Gus, ampun bosen lan ampun gingsir-gingsir anggen paduka paring obor, paring pitedah kagem margining para momongan kula. Ngiras pantes karo nambani rasa geloning atiku tak cobane sepiro gedhe prihatin lan tenane Pandhawa nggone mertobat. Yen tanpa pangayomaning Nata Dwarawati tak sawange banjur kepriye lakune? Arep tetep lempeng apa malah bengkong? Jenengan niku ngendika napa lho? Bathara Wisnu niku dewa kang andum kabagyan, dewa kang andum katentreman. Langkung-langkung jenengan niku pujangganing Pandhawa lho, Gus. Gek kena kahanan kaya ngene lah kok malah arep ditinggal lunga. Njur pripun niki Ndara? Sembur-sembur adas, siram-siram bayem. Supayane oleh pangestune wong akeh, dongane wong-wong cilik, makhluk sak jagat. Luwih-luwih dhisik supayane Pandhawa kudu ngrasake urip sak ngisoring delamaan. Mengko yen wis pundhat lakone Gusti bakal paring ganjaran lumantar sakabehing kahanan. Jer Basuki mawa beya Kakang Semar, kudu wani rekoso yen pengin mulya. Aku pamit sawetara. Den prayitna semuriris eko bali titiyani kandayani Trisunya Purnama Sekti milang lintang Bima Sekti Kyai Ismaya nyata pamomong sejati lah kok kaya ngono to Ratu Dwarawati. Ning mau dingendikake yen to bakal neter sepiro gentur prihatine. Kaya lagek wingi ndara-ndara kuwi sayasa negara sing megah mewah merdika tur ya ayem tentrem kawulane. Uripe ora kurang suwiji-wiji apa. Barang ketekan sengkuni dijak sesukan dadu ing wekasan kabeh entek negara dadi kukupaning Kurawa. Luwih-luwih Pandhawa kudu nebus manjing ana ing alas Kamyaka. Derajat pangkat keserakat bondo donya ilang tanpa guna. Wah, wangune kudune aku muntap, kudune aku duka, kudune aku ngandani marang bendaraku. Haning ya piye meneh,
Wong derajate Semar iki ming minangka dadi pamomong lah kok arep cumongol congol mejang kaya dalang nuturi kaya dene kiai. Ya ora patut, ora patut. Yen pancen ngono tetep tak dongakake bendara-bendaraku tetep tak jampangi. Gus. Because you are the reason I am your friend. Sanyatane kunjang serat winanggung karna naluri rinipta mumi rinangga kelangan rasa kaliarsi sing jeneng Getun pancen tiba ning mburi. Umpama rikala semana pun Kakang ora katarungku marang sesukan dadu. Mestine urip lan kamulyaning para Pandhawa ora uncat. Uripe awake dhewe ora kaya ngene iki, Di. Apuranipun Kakang. Kabeh iki seka kaluputanku, Di. Wah. Kurawa wong licik. Sangkuni wong julik. Kabeh mung kanggo pawadan. Kabeh mung kanggo karti sampe kok nginggatake awake dhewe saka bumi Ngastina. Biyen aku arep ngamuk, arep tak obrak-abrik soto Kurawa mbok kepalangi. Malah kowe milih dadi wong buangan. Malah kowe milih dadi wong alasan. Nuwun. Nunait pasang Kalimantabe tinebihno ing tulak sari Kancing. Kakang Mas Puntadewa. Tuwin Kakang Mas Werkudara. Sedaya ingkang sampun kelampah ampun digetuni. Jernyatane umpami makhluk menika wayang salajeng Gusti minangka dalang. Dinten menika lilanana kula nyuwun pamit mahas ing asamun. Neter katrimaing gesang miradati Pandhawa. Kula werga sak kawulane sajroning manjing wana minggah gunung lampah topo. Pangestuku kang mayungi lakumu, Di. Mugia katekan penjang kamu. Wah. Lamrong, kula wonten timbalaning adhawuh Kakang Mas. Wiwit dina iki kabeh Pandhawa melu mrihatini awakmu. Aku ora bakal mangan.
Aku ora bakal ngombe. Aku ora bakal turu yen durung weruh baline sliramu kanthi slamet. Menawi mekaten Lilanana ingkang pun rayi minggah wonten ing Aldaka Ngendra Kila Kakang Mas. Nyun pamit tambahing pangestu iya di pangestu Kumbanyu Mili. Sang Arjuna tingalana asmira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh ugeg. Gus. Digedhongono, dikuncenana. Lelakon kuwi tetep kudu dumadi, lelakon menika tetep kedah dumados. Mila kula namung badhe ngaturi sepisan kemalih dumateng jenengan dika. Sing ati-ati kabentu sing ngawang kesandunging ratan. Lan ugi kala wau bendara kula Raden Janaka sampun lampah tapa, sampun lampah semedi badhe tindak wonten ing kicaking Aldaka. Ndara Werkudara, Ndara Nakula Sadewa ampun negakake. Niki kagem bendara kula Puntadewa. Kula badhe gadah hajat khusus ngarsaning panjenengan. Iya Kakang Semar. Monggo kiambak nawur laku. Iya Kakang Semar. Wah, iya ayo Depol. Salah.
Wahyut Sang Yaksendra Kara rupa mangeses kadi angin pangsembal kaprapal selo kaplesat soto lumayu mangungsi kagiat kagurdo kang jogo bumi wajalah gujleng iblis laknat kegojegan paladalah ya bandaku ya donyaku ya kopiku ya tehku ya udutku ya pangananku waladalah matur suwun kadang panawung krida togok bilung abdiku ingkang tansah setya bekti jampangi marang niwata kawaca ladalah Bob inggih pangestunipun dewaji kula ingkang marak sowan ngarsanipun panjenengan dika. Inggih wonten dawuh bosku, wonten dawuh. Dina iki bakal kasembadan anggonku ngutus duta pungkasan Haning Jonggring Saloka. Alok kondange sekombok bakul sinambiwara yen togok karo bilung minangka kadang werdane Sang Manikmaya ya Sang Jagat Girinata. Aku bakal takon marang jeneng sliramu sak keloro gok apa dene bilung. Keampuane Bathara Guru ki mbek endi? Wih ladalah. Iki kok isih takon to, Gok? Jelas-jelas yen Bathara Guru kuwi tetungguling kayangan Suralaya. Jelas-jelas yen Bathara Guru kuwi ratuning para Jawata, ratuning para Durandara. Sing ratoni lan wenang ratoni Triloka. Ya ora apa-apa karang junjungane awak dhewe iki urung pirsa. Menggah sepira keampuhan kadigdayan miwah katiasaning Sang Hyang Jagat Girinata. Nuwun sewu. Menawi panjenengan dangu dumateng aturipun abdi Sang Jagat Girinata utawi Sang Hyang Jagat Pratingkah menika sami kalih napa ingkang sampun dipun aturaken togok tegese minangka dadi khalifahe Triloka, minangka dadi ratune para ratu wonten ing jagat menika. Lah jare Pak Kiai ke ratuning para ratu kuwi Gusti Allah. Lah nggih. Gusti Allah ingkang wenang ratoni sakabehing jagat, sakabehing makhluk. Ning nek khusus Triloka menika ingkang wenang Murba Wasesa menika adi kula pun Manikmaya inggih adi kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Oh ladalah. Iya. Ananging apa kira-kira iso bakal kasembadan nggonku ngayunake Sang Bathari Supraba, Gok? Panjenengan menika nuwun sewu, Lung. Iya. Awak dhewe ngilikke marang bendarane, heeh. Bebasan dinehi ati ngrogoh rempela. Panjenengan sampun mengku garwa
Sang Bathari Prabasini lah kok sakniki jenengan tasih merang Kampo Jenggo. Panjenengan tasih dereng marem panjenengan ing wekasan badhe sowan wonten ing kayangan Nyuwun imbah. Awang gek kene iki siji wae urung duwe kok kono arep poligami ya, Gop. Heeh. Kanca-kanca yoga bareng ki urung oleh jatah. Paling cara oleh ya mingkek yang-yangan ta? Ha iya. Ah kok kono kok arep njaluk imbah. Nuwun sewu lho sinuwun, Mbok. Ngono ya ngono ning mbok ya aja ngono. Sing jenengane titah gumelar wonten ing jagat menika sampun sejatose lho niki kula mboten kok badhe ngundat-undat lelampahan ingkang sampun kawuri mboten. Dewa angsal Dewi, Hapsara angsal Hapsari, Raja angsal Ratu. kalebet titah satriya angsal Nek satriya oleh sapa ya endang napa ya? heeh. Lah, klebu yaga ya oleh. Nah, santriwan oleh Santriwati. Ah. Ning ora ngono. Kuwi ming etungane wong biyen. Nek etungane wong saiki ora, etungane wong saiki ora, Gok. Wong mekaten Dewaji. iya. Wis ben sakarepe nek ngono. Walah dalah. Mamang Dono lan Mamang Murka inggih. Kula wonten timbalan ing adhawuh Dewaji. Oh, inggih wonten timbalan ing adhawuh Dewaji. Nawur laku bagi tugas. Mamang Dono tak utus angembun-embun enjang jejawah sonten. Tegese kowe tak jaluk supayane dadi badal ature Prabu Niwata kawaca nggone bakal ngayunake Hapsari ingkang aran Dewi Supraba. Inggih. Sabanjure Mamang Murka alok kondange ana ing sakicaking Aladaka. Ya kuwi ana wujuding satriya ingkang nedeng lampah laku brata. Rusaken aja ngasi ana titah ingkang isa ngungkuli kadegdayane Prabu Niwata kawaca inggih. Menawi mekaten para abdi kinen budal dinten menapa Dewaji. Ora ketang sambung ngobor colok lintang mangkat dina iki. Sang Patih Sigra Anata baris nyawiji gumolong dampyak gumrekut lampahi pinarung watang gadhe gumelar bagi swara lir gumuruh. Wah, salah.
哇操！哎哈哎哈哎哈哎
arep Data Pitana. Suwuh redine dadi rep anenggih swasana tentrem. Data anggayuh Pitana luhur dadiya tentrem lamun angesti luhuring kagunan. Punika sesanti purwaning carita kinarya amiwiti pagelaran wayang Purwa. Wayang pasemon sembahyang. Purwa tegese wiwitan sasmita purwaning lakoning jagat gumelar. Ingkang dukunane Nabi Adam kelawan Ibu Hawa ingkang minangka lajeng janma amiwiti lelampahaning madya pada. Adam cinipta saking anasir patang perkara, bumi, geni, bayu lan banyu. Wondene Ibu Hawa cinipta saking iga wekase nulya dadi jatu krama. Dumunung aning swarga loka anyarkara nyarengi Sang Adam Hawa karon sih. Iblis Rajajil inggih iblis ingkang minangka dadi ratuning panggoda sigra maeka srana woh kuldi. Sang Andon Asmara Gya kalimput andadar woing memala temah kekalira kadunungaken ing madya pada. Kinarya amiwiti gesanging janma ing jagat raya. Mangkono Sang Adam dumawah ing argi Hindi ya ing Gunung Rohun. Ibu Hawa tumurun ing wewengkon Jeddah. Mawarsa-warsa kapulasara dening rasa kangen lan lara brata giya tumuli. Pinanggih ing ora Arafah. Inggih mapan wonten ing Jabal Rahmah. Punika purwaning dumadi temah dadya kumrembyah putra wayah buyut kelawan canggah run tumurun rah tumrah dadya ngrembaka tedhak turune pun angebeki gumelaring jagat raya. Lah sinten to ingkang jumeneng wonten sak nginggiling kayangan Suralaya. Mapan wis ana pilahaning dewi-dewi. Lamun pandhita peparap Nalendra jejuluk aning mriku mawisik Sang Hyang Jagat Girinata. Ya Sang Manikmaya, ya Sang Bathara Guru. Irem, irem. Ong, kembang popong
tebang rerayungan long malangkung tumalong rumambat ing lian wes sumugang mawor raras Mas Tuno sidam sekaring bawana langgeng. Wontenipun jeneng kita Kakang Resinarada ulun piji mangaros uma Kakang. Kakang Resinarada miwah sangganing para widodara, para Jawata ana ing Bale Marti Kunda, Sela Warukanda Waruginanggun Kakang Resinarada. Dinten menika panjenengan ulun badhe paring dawuh ngarsaning para sangganing Jawata miwah para widodari mboten kados dene adat ingkang sampun kelampah wonten ing pasewakan Bale Marti Kunda menika Kakang Resinarada. Kowe ladalah. Perkencong-perkencong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe? Nggih. Adik Pramesti Bathara Guru miji dumateng suwanipun sedaya para Hapsara madyaning pasewakan kayangan menika. Kula ingkang menika dinten menika kajibah minangka dados badalipun atur sedaya para Jawata nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dawuh sabda timbalaning Adik Pramesti Wangadi Bathara Guru. Inggih Kakang. Mboten lewat pangestu ulun kebat tampanana tumrap marang jeneng kita Kakang Resinarada lan ugi sedaya para Jawata wonten ing kayangan Suralaya menika. Inggih. Sanget anggen kula ndadosaken jimat paripih dayanana ing kasantosan amawahana dumateng kamukten lan ugi kayuwananing sedaya para Jawata wonten ing kayangan. Wonten dawuh menapa dene Adik Pramesti Bathara Guru miji dumateng suwanipun ingkang pun raka. Di menawi wonten perkawis ingkang wadi tumraping para widodara, para Hapsara wonten ing kayangan, monggo kula dherekaken manjing wonten ing Taman Kadewatan supados kembul bujana catur netra panjenengan paring dawuh dumateng ingkang pun raka sidik pangudal-udal di. Inggih Kakang Resinarada. Dinten menika ulun nedya badhe paring dawuh, mongko dawuh menika sumrambaing kathah. Tegese wonten ing pasewakan panjenengan ulun badhe paring dawuh dumateng sedaya para Jawata kalebet Kakang Resinarada. Oh, lak mekaten. Wonten dawuh menapa, Di? Wonten dawuh menapa? Ingkang pun raka saestu parampara anggen kula sowan menika raose kadidene tiyang utawi Jawata ingkang kesesa-sesa. Minggah wonten ing Ardi Himalaya menika pramila duna dungkap menawi wonten swanipun kula ingkang kirang nuju prana wonten ngarsanipun Adik Pramesti Bathara Guru ingkang pun raka nadyan katelah werda ananging boten ngirang-ngiranging tata krama kula saestu nyun agunging pangapunten Di. Inggih Kakang. Dinten menika panjenengan ulun badhe paring dawuh dumateng Kakang Resinarada sumrambaipun dumateng sedaya atmaja ning panjenengan ulun. Inggih. Sumangga kabadarna, Di. Andra ingkang puspitorum
kasliring samirana amrik Sekar Gadung Kum Ngas Gandanyo Maweh raras retnaning driya ing Nun sewu Kakang Resi Narada. Kita Kakang minangka dados kamituwaning kayangan napa panjenengan boten ngawuningani mobah musi ing titah wonten ing Janalaka. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayangan Suralaya satemah dados benter wonten ing madyaning Bali Martyukunda Silawaru Binangun. Sedaya para Jawata sami ngraosaken benter mongko ngembet dumateng Karang Kawidodaren Kakang Resi Narada. Alah dalah. Lajeng keparingipun adik Pramesti Bathara Guru. Kakang Resi Narada, kula aturi supados panjenengan paring pepadang dumateng manahipun ingkang pun Rayi Manikmaya. Walah dalah. Ilok mboten ilok mobah musi ing kawontenan ing Triloka adipukulun kedahe sampun pirsa, sampun ngawuningani. Ninggih bot-bote. Bot-bote ingkang raka menika sampun kadangu nadyan sak kadaring lampah, sak kaduking manah anut kadewasaning pamanggih. Inggih Kakang, ampun dadak mawiwigih ringa-ringa tumunten kadhawuhna. Gancaring cariyos di. Mboten ateges pun raka angundat-undat Atmaja Patuga. Inggih Atmaja Paduka ingkang wewisik Sang Hyang Surapati inggih Bathara Indra. Ngaten. Kalepatipun mapan wonten ing lomone anggene nggih nyulungaken Hapsari Kayangan Nini Betari Prabasini dhateng Nalendra Ima Imantaka Prabu Niwata Kawaca. Ratu Angkara kok diwenehi kesempatan numpaki kanikmatan jabatan ing donya. Satemah mundhak ngombro-ombro, satemah mundhak anggenipun damel gara-gara. Sakmenika ngayunaken wayah paduka mantasaning widodari wonten ing kaendran. Inggih menika Nini Bathari Supraba. Nini Bathari Supraba. Mbok menawi menika di menika ingkang dadosaken gara-gara wonten ing kayangan menika. Wilah dalah Kakang Resi Narada. Napa inggih mekaten Kakang Resi Narada? Inggih. Sabab saking petanganipun ingkang pun raka dinten menika panjenengan sampun gampilake perkara ingkang angel lan ngangelake perkara ingkang gampil niku. Nuwun sewu lho niki. Nuwun sewu mboten kula ateges mengkritik pemerintahan kayangan babar pisan mboten wonten utawi pernatan wonten ing kayangan. Niki ndadosaken kawicaksanan panjenengan menika. Kawicaksanan panjenengan menika ndadosaken nuwun sewu lunturing inggih menika derajat paduka. Derajat paduka minangka dados nalendrane para kayangan.
Ing wekasan titah-titah lumrah. Duka niku wujuding Gandharwa. Duka niku wujuding menungsa. Sedaya badhe ngayunaken wujuding widodari menika. Adik Pramesti Bathara Guru. Mingkar mingkuring ukara akarana karonan mardi siwi sinawang resmining kidung sinupa sinukarata mereka karta pakaratine ilmu luhung kang tumraping tanah Jawa agama ageming haji menawi mekaten Kakang Resi Narada dinten menika panjenengan ulun badhe paring dawuh dumateng atmajanipun inggih atmajanipun ingkang pun rayi inggih monggo Purbawasesa wonten astanipun Adik Pramesti Bathara Guru Indra kula wonten timbalaning adawuh Rama Pukulun gage kita tak piji madhepa ngarsaning panjenengan ngastakaken dawuh Pandita kang ngakarya wangsit pindha kumbanging ngajabing tawang om Indra ulun paring dawuh maneng jeneng kita ana saing kicaing aladaka ngendra kila titah ulun titah pujangkara nedeng lampah talak brata mahas ing asamun mula jeneng kita tak wenangake supayaning bisa njugarake marang wayah ulun inggih kula ngestakaken dawuh wangadi pukulun Sang Hyang Jagat Grinata lajeng ngantiya Sabta Widodari dimen bisa njugarake pertapaning titah ulun merga nitik saka lengkering wadana kedhep kincanging alis yen to wayah ulun kuwi titah ingkang seneng banget marang wanudya mbok menawa kanthi laku panjenengan ulun paring dawuh marang jeneng kita ngetapake sangganing para widodari dimen bisa njugarake marang titah ulun inggih terwaca dawuhipun wangadi pukulun Jagat Grinata kepareng kula nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati nggih raja kaya bocah cilik
Sarajeng kados pundi gandeng panjenengan sampun paring dawuh dumateng Indra wayah kula supados nganti sangganing para Hapsari. Inggih Kakang Resi Narada, panjenengan ulun ingkang sakmangkih badhe miradati lelampah menika. Inggih, kula ngestokaken dawuh. Supados waget mangrurah satrumurka ingkang badhe manjing wonten ing saklebeting Suralaya menika. Oh, mekaten. Ngiras pantes wonten kanugrahan ingkang badhe ulun nandhapaken ngarsaning titah Pujangkara. Inggih titah ulun ingkang nedeng lampah lampah semedi nggayuh kanugrahan. Inggih. Menawi mekaten napa pasewakan menika badhe dipun bibaraken? Inggih. Wah, penak. Cekak aos ngene iki wae Adik Pramesti. Inggih Kakang Resi Narada. Brahma wayah ulun inggih wonten timbalan ing adawuh. Babar pisan budalna kang padha sebo, bubarna kang padha sebo, jeneng ulun kundur hanggedaton inggih. Mastuti dawuhipun Rama Wukulun ingkang pun putra nedeng bibaraken sakathahing para Jawata ingkang mapan ngiyup manglung tumiyung madyaning kayangan Suralaya. Iya. Kaya wis ora ana dawuh meneh Bathara Brahma. Purna gatining pananggilan sawetawis kundur kedaton jelok saking dampar Silakanda Waru binangun kinapit gamparan gading kadherekaken sangganing para Hapsara Hapsari saking kasuwargan lamun katinon saking Mandrawa tindaknya Sang Hyang Jagat Girinata kaya tansah sesanti kamulyanira.